Lah kalau kejane jero ngono golek engko kok. Mas, ora tok ngumpat kok ngono kuwi. Carane istrimu adalah sawah ladangmu. Nek agama istrimu adalah sawah ladangmu. Meh tok perlakukan karo ayo dipacul. lah, meh karo turu, karo ngadeg, karo lungguh, karo lumah memput monggo ning mergo manungsa kudu nganggo adat manusia men anake ndek sopan santun unggah-ungguh duwe rasa pekewu rasa wedi kok malah dijak numpat pager aku ra ya seneng. Lah nek mbok kandhake kuwi nek aturane dienggo wong lanang bojoan karo wong wedok. Lah nek wong wedoke model kaya kowe ngono ki ya mesake sing lanang. Lah kok wedok spek ganas pati yo. Kene Thomas. Dadi wong wedok niku mbok sing rada jual mahal. Lah, iki klamune jenengan. Lah piye? Ora mudeng agama. Lah piye Nek ta? sing lanang pasif, sunahe wong wedok ki sing aktif. Lah kowe ki kok bojone sah. Lha aku tuku aku tak bayar. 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 Lo tak cucuke nek bayar kan. Tulimo ya nek dulu ya sedina. Mbak 75